Ya kena bar kena paku ini kan bengkongnya yang ini iki bar kena paku ini kan langsung anu ya atau enggak nih kok penting malah bonusan paku Cici. Gak masalah iki sing paku kena tengeri nek kene ngene iki kan jelas ora enak. Ya, pomo enek sing iki tatu ngene iki. Iki ya dadi padha wae blendek ora. Iya, ngene kok.